Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu tsaniyata asyarata. Ute makalah kang kaping 12 iku an Yahya bin Mu'ad Ar-Razi rahimahullah. Iku saking Mu'ad Ar-Razi Yahya bin Mu'ad Ar-Razi rahimahullah. Dawe mangka sura syab'uhu kasura lahmu. Man tesapane wong kasura iku akeh apa syab'uhu apa warege man. Maksudnya kakean wareg kakean mangan kasura mongko akeh apa lahmuhu daging man. Bikhilafi man hale berbeda nih wong. Ini daftar wali model lucu nih. Jadi bari iki kudu dadi wali awas nak ora. Sini wong. Nek ditampa ya baleni meneh daftar meneh. Jadi engko iki ana cerita wali tapi syaratnya akeh mangan wis melok iku wae engko ya. Dadi ana wali syaratnya apa? Akeh mangan wis melok iku wae, melok partai iku wae. Nah, dadi wong kon wae wiridane bariku lesu terus mangan sing apa? Akeh. Bi khilafi man hale berbedani wong kasura ingkang akeh apa akluhu mangane man bisa babi khiddati zikri sebab panase zikir. Fala duru mongko ora bahaya apa kasratul akli. Di anak badul auliya krana sak temene sebagian pira-pira wali utarika tuhum utai tarika para wali ku kasratul akli akeh mangane ya. Dadi melok iku wae li anak badul auliya tarika tuhum kasratul akli. Ya balene apa li anak badul tirakno apa li anak badul auliya tarika tuhum. Balene mos li anak badul auliya tarika tuhum. Wis iku melok iku wae. Mbok goleki meneh sing akeh rokok iki lagi mangan iki. Ora ngono kan sing akeh rokoke sing ngono apa? Mangan sik. Sing jelas urian cuma syirku Muawiyah. Muawiyah niku nak mangan sandekan niku entek piro, entek pitik piro. Pokoke toreko iku mangan akeh dadi yo macam-macam. Kula nate ketemu ketok ya rada wali wong ngelomu gedutke wali kok gedut niku Gus. Kula niku saking percayane pangeran wayem. Nah ayemmu terus lesu. Tak lesu terus mangan-mangan dadi lemu. Dadi nek ana wong lemu mak menawa li anna badul auliya tariqatuhum kasratul akli. Ya, tariqah. Li suradin hidami ta'ami krana cepete kahancure panganan bi hararati asari zikri kelan sebab panase bekase zikir. Fa inna dzikra iku kanari kaya geni-geni. Maksude kaya geni iku padha-padha cepat bakar lemak. Maksude wong nak wiridane akeh mangane akeh insyaallah rapati gendut mergo terbakar lemake mergo hararatu asari dzikri. Fi khilafi sholati lan berbedani sholawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku fa inna atharaha mangka sak temene bekase sholawat to athare sholawat iku baridun wadem. Dadi napa? Wis pangeran damele ngoten dadi wong nak maca la ilaha illallah ping akeh subhanallah iku efeke iku panas. Nah panas terus doyan mangan napa? Nek maca selawat akeh iku efeke rapati panas. Dadi efeke selawat iku barid, efeke zikir iku harun. Tapi intine pokoke oleh mangan akeh. Wis pokoke eling-eling apa li anna ba'dul auliya tariqatuhum kasratul akli. Wis ngaji kowe apal lho, liyane ra apal lah wis pokoke kowe. Dadi kula mulai ngaji Nasaihul Ibad sampai nganti khatam sitok apal li anna ba'dul auliya tariqatuhum kasratul akli. Waman disabane wong kasura iku akeh apa lahmu dagingin man kasurat mongko akeh apa syahwatu syahwate man. Faladi mongko te perkara yudfu kang iso mateni apa ladi asyahwata ing syahwat wa ya ladi yudfu syahwai wal ju'i kulas. Sing iso mbunuh syahwat tentu lesu. Ya koyo kowe pas poso. Poso setengah 1 jam 2 mulai lesu-lesune itu tentu ora pati syahwat. Mas ora wong ayu ora pati syahwat mergo lesu. Napa? Waman disabani wong kasurat iku akeh apa syahwatu syahwate man kasurat mongko akeh apa dunubuh dosane man syahwate akeh dosane akeh wa yau telati ku alati perkara wa yau tabi dunub wa yau tabi dunub alati perkara tapi timbang bandingane ke hasud atau man masalahe wong zaman akhir repot kadang iso tirakat mangane sithik syahwat sing terkait wong wedok sithik tapi syahwat nyalahno wong berlebihan nek timbang ngono satok mangan akeh wong ngono ae timbang amen ya banyak itu. Mulane kalau toreko Mbah Mun, toreko bapak iku atok santri iku sumume santri ya, atok mangan nangop timbang tirakat cangkem elek napa.
Tirakat dalail, misalnya tirakat malek bengi terus nara wong turu dasar kebo turu. Jadi pancen ngono pintere setan ngono. Nak wong koyo kowe ini kan gak wali, kon omongan mangan ben nangam turu. Ngono sing wali lagi daftar maksudnya. Lagi daftar itu jarang mangan, jarang turu, tapi ra wong Islam ngenyek turu koyo kebo. Wis anjen ya angel urip daftar. Mulane rasa daftar langsung mau lho. Gak enak apa? Tariqatuhum kasratul akli. Di setan itu selalu mengincar beberapa dosa. Tapi paling berat itu dosa hasud. Mana ada omongan mangan ra hasud timbang tirakat tapi napa hasud luwih bahaya, hasud itu bahaya banget. Wa man desabane wong kasurat akeh syahwatu syahwateman kasurat wa yautidune wa allati perkara tahjubu kang iso ngalang-alingi apa latihu ing wong anillahi taala sang Allah taala. Ya dosa iku sing marai dadi hijab antarane kowe mbek Allah Subhanahu wa taala. Wa man desabane wong kasurat akeh dosane man kosamu ka atos sapa kalbu atine man. Wong sing dosane akeh watine atas falam yakbal mengko ora nampa sapa man al mawaidha ing propro nasihat. Wis pangerane dhuwit dosa wae kandhane ning donya pisan ora dienggo enak-enak dienggo apa wis angel kandhane. Lah waman desapane wong iku kosa atas sapa kalbu atine man gori mengko tenggelam sapa man pikasira fi afati dunya ing dalam bonco boyone donya wa zinati lan bapae sedonya. Di desa melihat kurang romilat, kurang istri wangi korupsi, bodoni wong macam-macam. Akhirnya gharqa fi afati dunya wazi nati. Wal maqala asalisata asyara te maqalah ka kambing 13 iku an Sufyan As-Tsauri rahimahullah. Ni gurune Imam Syafi'i Sufyan apa? As-Tsauri itu Sufyan wonten kali Sufyan As-Tsauri sampean Sufyan bin Uyainah sama-sama gurunya Imam Syafi'i. Annahu qala saat temene Sufyan As-Tsauri kok qala dawuh Sufyan As-Tsauri. Terus riyen wonten madzhabul khamsah. Kula gadah kitabe kathah. Dulu itu pernah lama ada madzhabul khamsah. Niku ditambahi Sufyan apa? As-Tsauri napa? Sufyan As-Tsauri. Terus ashabnya itu hilang. Ashab itu penggemar beliau itu hilang. Hilang itu maknane ora nerusno. Akhirnya mau dadi madzhabul arba'ah. Madzhabul arba'ah saiki karek Syafi'i, mbek Maliki, Hanafi wis rapati akeh kan teng Libya. Hambali malah rondo entek. Cuma ada yang atasnamakan Hambali ke Arab Saudi mereka yang dikagumi mereka itu Ibnu Taimiyah sing jarene itu identik ambek madzhab napa Hambali tapi sing jelas kathah nganti saniki Syafi'i. Syafi'i terbanyak di Indonesia. Libya itu Hanafi yang banyak. Di Turki juga kebanyakan Hanafi. Nah kita dalam banyak hal juga Hanafi kayak mbak-mbak santri saya, santri sarang itu semuanya dalam masalah jilbab itu Hanafi. Karena mengatakan apa? Semua badannya perempuan itu aurat kecuali wajah dan kafan. Paham ya? Itu madzhab apa? Hanafi. Kalau madzhab Syafi'i, semuanya itu aurat kecuali pas sholat. Apa? Kalau pas sholat itu ada pengecualian wajah dan kafan. Kalau khorijah sholat, semuanya. Jadi cadaran itu madzhab apa? Gitu, orang muni ngono. Orang muni ngono. Nah, sekalian mangan yo pokoke. Ya dandane angel dadi. Ya pokoke bar iki dadi wali nganggo jalur wali gampang apa? Tariqatuhum kasratul akli. Iki koyo. Wal maqala salisata asyaran Sufyan As-Tsauri rahimahu annahu qol. Ikhtara milih sab al-fuqara pira-pira wong fakir, mantu wong fakir iku ning kene alladzina tegese wong akeh rodu kang ridho sapa alladzina bil fakir lan fakir. Fakir pilihan, fakir itu takdir. Ora ngarah dadi wali. Ada orang yang fakir, makna alladzina rodu bil fakir. Mereka memang memilih fakir, misalnya suga ya men ngamal ben fakir, pokoke di warisan akeh diamal ben fakir. Wis fakir keren apa? Karena pilihan apa? Ya ono ulama milih fakir ya. Khamsan ing 5 minas sifati sing boro-boro sifat al-mahmudati kang den puji. Waktaro lan milih sapa lagnia biro-biro sugih. Alladzina tegese wong akeh ahabbu kang seneng sapa ladina al amwala ing biro-biro dunya milih khamsan ing 5 minas sifati sing biro-biro sifat al mazmati kang dipodo utawa kang dikritik utawa kang dicela. Waktaro lan milih sapa al fuqara biro-biro fakir milih rohatan nafsi ing tenangi jiwa. Wa ismun di jumlatil insan. Wa utawi an-nafas iku ismun nama li jumlatil insani maring konstruksi sebagiane manusa iku ana unsur nafsu. Wa faraghatal qalbi lan regane ati. Minan tikoli tegese saking berat. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaqulu dawuh sapa Nabi
Allahumma do Allah ini sak temen ingsun asalun nyuwun ingsun ka ing panjenengan al aisha ing penguripan ar-rafi ingkang luhur. Manane penguripan ingkang luhur itu tidak disandra materi, tidak disandra publik, tidak disandra apa saja. Tapi namun disandra ambek hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Itu kehidupan yang ar-rafi sing mulia, sing tinggi. Sing cara bahasa saiki boten tentang sandra materi ya, hanya disandra oleh hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Wal balalan ati al-fariqo kang kosong, maksudnya kang lepas. Cara bahasa saiki kosong lepas, Mas gak mikir apa-apa. Ya terus ngeten misalnya koyo kula mulang ngeten iki, nak mulang ngeten iki cara hukum sosial kan di umat akeh. Nah di umat akeh iso di manajemen, nak di manajemen dadi dhuwit. Digawe gerakan ziarah Wali Songo selisih piro. Engko panitiane ya terus gendut-gendut perkarane itu. Iku ya oleh ngono ya halal lah, tapi ya tetep ribet napa. Tapi nak kepengin tenang ya pokoke mulang perintahe Allah, ikhlas ya perintahe Allah. Sing ngaji ya mergo ngaji perintah Allah ya wis iku jenenge ati lepas. Kowe ngaji ya golek ridane Allah, ora kepengin tak perhatekno ya ora kepengin sowan, ora kepengin ribet kula ya ora kepengin sampeyan wis kabeh golek ridane Allah. Aman apa? Umpama ke ngamal ya golek ridane Allah, kula ngamal golek ridane Allah itu namanya al-qalbar rafi, punya selera yang tinggi. Tentu zat tertinggi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau orang orientasinya kepada Allah berarti orientasinya kelas tinggi. Mergo Allah ar-rafi, zat sing agung. Allah al-ali, zat sing luhur. Semua selera yang ke Allah berarti selera yang tinggi. Kita nak kowe golek ridane presiden, menteri, ridane tangga, ridane makhluk. Berarti kowe golek selerane makhluk. Bisa kamu bayangkan kan selerane makhluk mau piro. Tapi kalau golek ridane makhluk demi Allah ya berarti hakikate golek ridane Allah. Misalnya kowe ben disenengi tangga, lomo mbek tangga ben disenengi tangga. Tapi orientasimu piye? Nak disenengi dijak salat gampang. Kepen disenengi presiden, nak tak disenengi presiden diajak apik gam. Nah, itu berarti hakikate ning Allah Subhanahu wa taala. Tapi nak hakikate ben disenengi presiden, ben di dhuwit, ben proposal gampang, wae wis ra mutu, wis ra bakar wali. Jadi kabeh iku Allahus Samad. Allah iku tujuan utama. Yusmadu ilaihi fil hawaid. Jadi dalam hidup kita kabeh fafirru ilallah, semua menuju Allah. Babalin malih, jadi misalnya gue seneng tonggo, disenengi tonggo. Tujuan itu mau gue sarana, nak disenengi, gampang ngajak ke api. Paham gitu, disenengi presiden, pejabat, ben mudah melaksanakan kebaikan. Itu berarti tujuannya Allahus Samad. Tapi nak kita wong sufi sing pintu, seraput dulu be uang, akhirnya tonggomu rasa seneng kabeh. Lah kabeh ngajak ke apian yo ora iso, iku ora sufi, goblok gitu napa? Menung kabeh nabi ku simpatik, kabeh nabi ku wong apa? Simpatik. Fa bima rahmatin minallahi lintalahum walau kunta fadzon ghalidul qalbi lan faddu min hawlik. Dadi kabeh nabi ku simpatik. Ora terus sufi rambutnya gondrong rata wadus terus kabeh pangeran gak penting makhluk. Tapi bareng rokoke dicolong ngamuk. Iku lha rokok ora ya makhluk le blok. Jebule dene ora peduli mek tangga tapi peduli mek rokok. Lah ya jajal lae rokoke colong. Rokok sing dibolot ku colong. Makhluk ora penting, jebule bar rokoke dicolong bingung. Lha iku ayo makhluk le dul golek nganti ngono iku. Dasar wali amatir. Ini ora wali iku. Mergo hadise iku mau kasratul akri, ora ana sing kasratul dukhon iku. Dadi cek mendingan apa? Kakean apa? Kakean mangan. Ya si kowe lakoni serasa daftar liat jalur liya so fa inna badal auliya li anna badal auliya tariqatuhum kasratu bulan balen iso sak gendeng dhewe. Wa ubudiyatar rabbi. Lan wong fuqara iku milih diperbudak pangeran. Maksudnya berstatus budak mau ambek Allah Subhanahu taala. Nek kowe kan gak bersatu budak ambek dhuwit, dibudak dhuwit, dibudak wong wedok, dibudak ambisi, dibudak cita-cita. Lah yo nulis muji pangeran ora tau. Bareng sekolah nganti doktor, profesor, engko ijek kurang apa engko sing kiai yo ngono. Di jamaah 15 kurang 20 kurang. Jamaah 15 sing dadekno kowe diridane pangeran wis cukup. Lah apa agak-agan jamaah. Kowe di santri loro sing dadekno ridane pangeran perkara kanca jamaah, kanca apik ra wis cukup. Lah apa di santri akeh. Iki kadang wong nuruti nafsu. Santri akeh kan keren. Sakjane ora usah ngono di santri golek ridane Allah, sitok wis cukup go kanca jamaah, kanca ngaji. Ditakdir akeh yo karep-karepe ngono wis pangeran kabeh.
Terus kula nu ora mikir sing ngaji akeh ora mikir. Sing ngaji ya di kepentingan dhewe, kepengin to ridane Allah, kepengin mlebu swarga. Asline kowe kan ya egois, mosok kowe seneng aku. Asline kowe ngaji ben entuk swarga, terus ngeloni widadari lali guru wis tak jamu. Asline ya digerakkan oleh keinginannya Mulane aku rapati ngrasa tang jasa, wis ngaji Gus kudu mbok sambut, nak sowan sambut jare sapa demi aku, demi kepentingane dhewe. Gayane wae loyal. Aku iku ora mau buruh ngono. Maksude buruh iku kowe seneng ngaji tapi ora iso maca terus buruh nang aku wis ngono. Mulane ganjarane kathah kula. Kula niku pelayan masyarakat tenan. Ana wong kepengin mlebu swarga tak layani. Iku mau kepengin mlebu swarga ora roh carane. Lah carane ana ning kitab. Lha iku sing maca aku. Terus kowe nganggo mlebu swarga lali gurune. Wis. Malah enak ngono atok lali. Ning swarga eling aku malah sowan terus aku dhewe ra kober malah. Salah repot. Malah ana sing donya ora usah sowan ning swarga ora usah sowan buan ngono wae. Ning swarga mung pinggir ana kecewa saduk cemplung nek. Swargamu ning pinggir cek swarga riskan wae. Jadi kabeh wong digerakno kepentingane dhewe. Mulane ora usah sok ikhlas. Kabeh digerakno kepentingan. Tapi Allah iku maklum. Enake di pangeran Allah kan Allah iku napa maklum. Jadi Allah wis pirsa. Wong ra jelas wis nemen pirsane. Dadi mulane pangeran niku nek ana wong kafir mlebu neraka ditakoki. Umpama kowe di donya sak isine mbok apakno? Aftadi min hadzin nar ya Rabbi, akan saya tebus untuk nebus awakku saka neraka. Napa? Lane lau anna wong kafir itu lau anna lahu ma fil ardi jami'a wa mislahu ma'ahu laftadau bi. Nah, tapi ketika orang-orang kafir ditanya Allah, andai kan kamu punya apa saja, kamu siap untuk menebus diri kamu dari neraka. Terus mereka bilang, andai kan saya punya dunia seisinya, bahkan lipatannya itu. Wa mislahu ma'ahu, napa masa buarnya apa? Lipatannya itu, napa? Andai kan saya punya dunia dan isinya, wa mislahu ma'ahu dan lipatannya apa? Itu akan saya pakai nebus diri saya dari neraka. Jawab pangeran piye? Aradtu minka ahwana min dalik fa abaita illa syirka. Sebetulnya untuk masuk surga itu saya hanya minta satu syarat, yaitu murah sekali, yaitu Allah tusyrika bi syai'an, kamu tidak mensekutukan saya. Ora nemen murah, swarga iku gampang. Jadi untuk melepas diri dari neraka itu cukup kamu tidak melakukan tasyrik fil ibadah. Jadi nak ngaji ya sing ikhlas wae, mulang ya sing ikhlas, salat ya sing ikhlas. Ora usah neko-neko macam-macam. Kowe di akhlak karimah ya sing ikhlas. Jadi Allah itu hanya menuntut kita Allah tusyrika bi syai'an. Tapi fa abaita illa syirka, tapi kamu tidak mau kecuali melakukan syirik. Ya syirik ono sing syirik akbar kok nyembah berhala, nyembah Yesus itu jenis syirik akbar. Ada syirik asghar, setiap ngamal tidak hanya demi Allah tapi demi kepentingan makhluk. Lha iku jenis syirik asghar. Tapi asghar kan iso gede nek jumlahe akeh. Paham ya? Iku angen-angen dhewe. Asghar iku ya iso gede wong jumlahe. Akhirnya saat diterusno akeh sing tersinggung gitu. Nah, orang-orang waras itu milih ubudiyatar Rabbi, hanya mau diperbudak oleh Allah Subhanahu wa taala. Di wa ubudiyatar Rabbi lan milih keperbudakan namung ambek pangeran Allah taala. Wa khifatal hisab lan wong waras-waras iku, wong-wong apik iku milih ringane hisab yaumal mahsyar, ing dalem dina mahsyar. Karena ada banyak materi kan enggak banyak hisab. Ya, tapi mau saiki kakek wong fakir gak banyak materi tapi akeh dosane. Pegawene kasut ngrasani wong padha wae ra dihisab donyane, dihisab cangkeme. Malah lara kabeh, malah lara kabeh. Wa darajatul ula lan wong wali-wali ku milih derajat sing dhuwur fil jannati ing dalem swarga. Lah mun titik. Waqtara lan milih sapa alnya pira-pira sugih milih ta'aban nafsi ing repote awak li annahu. Karena saat temne wong sugih kula waktin ing dalam saben-saben waktu fi khidmatil amwali ing dalam ngitmai dunya. Ya tadi. Tapi kalau kowe duwe dunya orientasine ben iso sedekah, iso ngamal, iso bangun masjid, berarti hakikate kowe ngitmai masjid cuma dengan cara ngumpul dunya. Tapi tetap nomor siji masjid. Iku bener. Ya kula balen malih ya. Ana wong dadi pejabat niate piye ben di otoritas ngelola kebaikan, mergo duwe jabatan. Itu berarti hakikatnya senang kebaikan yang caranya dia harus jabat. Ada orang ingin
bangun masjid. Carane piye dia ngumpulkan harta. Lah berarti hakikate sing disenengi bangun masjid, bangun pondok tapi dengan cara ngumpulno harta. Ada kiai akhlaknya apik, nah akhlaknya apik dicintai orang, nak dicintai orang mengajak kepada Allah gampang. Lah nak ngono iku kabeh jek mlebu fafirru ilallah. Tujuan utamanya menuju Allah Subhanahu wa taala. Nah, tapi nak walian juga buruk. Niat salat ben darani khusyuk, nak khusyuk darani wali kok sing salam template akeh iku malah bahaya meneh menjual agama untuk kepentingan dunia. Ya pokoknya ngocoh dhewe, wong bar ngaji ngocoh. Ya Allah sa bagian mana? Aku nak sekali kasaf ngok raimu ketara dadi opo. Mulane ora usah jajal. Tapi nang ngaram kasafae jajal ya ora apa-apa ora ngaram. Jadi yang penting tuh ikhlas mau nang andil kula. Banyak sahabat yang kaya raya kayak Utsman bin Affan, tapi tujuannya kaya raya ya untuk membackup Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana sahabat sing kuwotok kerenge ra karuan kaya Umar, justru kerenge iku supaya wong munafik gak macem-macem mbek Kanjeng Nabi. Ada yang lemah lembut kayak Abu Bakar supaya simpatik engkau wong ben seneng Kanjeng Nabi. Semua itu enggak masalah, watak yang ada diri kita itu enggak masalah semua. Asal dikelola secara soleh, ya asal dikelola. Misalnya kue lagi lahir di watak temperamental, di watak ngamuan jotosan, ya pergunakan supaya musuh-musuh Allah takut. Ono sing di watak lemah lembut gunakan supaya simpatik mengajak kebaikan. Ono sing di watak kedunyan ya enggak apa-apa, dikumpul kanggo Allah Subhanahu. Ana sing milih fakir ya kono nang wiridan. Mus kadung fakir malah mentu ratu. Lha iku malah aneh, fakir aneh. Paham ya? Jadi kabeh watak sing dikersakno Allah ning kita itu semuanya baik asal dipergunakan ilallah. Isine kullu ya'malu ala syakilati farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Kowe kabeh wong iku mesti wis akan bergerak sesuai garis yang ditetapkan pengiran. Engkau soal kowe takwa Allah piyambak yang menilai. Ya mau kayak Umar wataknya keras temperamental, tapi dia tahu mana yang jadi korban kerasnya dia, yaitu orang-orang kafir harbi dan orang munafik. Maka kekerasan ini bagus, saking bagusnya sampai Allah Kanjeng Nabi donga piye Allahumma aizal Islam bi Umar, karena kalau Islam enggak ada Umar wong munafik kumo luhur, wong kafir kumo luhur. Andai kan Umar enggak temperamental maka tidak membahayakan musuh. Berarti apa? Temperamentalnya Umar itu positif karena untuk membahayakan musuh, paham ya? Tapi nak temperamentalmu kan sing kena korbannya bojo, anak, tonggo, aduh. Iku parah itu. Musuh rapi piye korbane? Bojo tuwabok bariku banting piring ning tempat kerja ngamuk ning ngeratan demo piye iku kabeh kok dadi korbane. Paham ya? Engko lemah lembut yo ngono, kowe lemah lembut tapi keterusan. Mbek wong sing ngrugekno Islam yo lemah lembut sampai sopoe lemah lembut. Akhirnya gak iso bedakno barenal haqqi wa bainal batil. Padahal syaratnya barang hak walau karihal kafirun, walau karihal mujrimun, walau karihal munafikun, walau karihal pokoknya ciri utama kebenaran wong kafir ono ora seneng. Ya, ciri utama kebenaran ya wong kafir ono gak seneng. Nah, padahal nek ono wong Islam lemah lembut banget, lemah gemulai kira-kira musuh seneng ta ora? Seneng mergo kena ditekak-tek kok. Dal syaratnya kebenaran ya, walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun, sesuatu yang dibenci orang apa? Kafir. Dileng-eleng mulane ngaji be ulama bendro. Tapi kalau misalnya kamu milih simpatik, misalnya ada kamu hidup bertetangga sama orang Kristen atau orang kafir, yang situ lomo kowe lomo. Karena kalau situ lomo kowe gak lomo berarti kok kalah pengaruh. Nak kalah kemaruh, potensi perjuangan kamu kalah. Lah kowe lomo demi ngene iki ku lomo ila wahi ta'ala menuju Allah Subhanahu ben menang simpatik tapi bukan untuk dunia kita tapi untuk agamanya Allah Subhanahu wa taala. Soale kabeh innamal a'malu napa binniat faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Orang yang dalam hidupnya orientasinya hijrah pada Allah dan Rasul, maka hakikatnya hijrah pada Allah dan hijrah bahasane Nabi. Saiki hijrah bahasa modern itu maknane ra karo-karuan mbah ngono. Ono-ono itunya sih. Terus tok budi, Pak. Li annahu kullu waqtin fi khidmatil amwal wa syughlal qalbi lan ribete ati fi tafkiril amwal ing dalem mikir dunya. Wa budiyatat dunya lan diperbudak dunya. Paman mongko te sapane wong ahabba seneng sapa man seane perkara fa wa mongko te man abduhu budak ese. Senang sesuatu harus siap diperbudak sesuatu itu. Kok kowe seneng HP? Wangi turut golek ya HP, nek ora ono HP bingung. Orang nggawa tasbih lunga diterusno, gak nggawa HP bingung.
Ora usah nyinggung wong liya ya kowe iku maksude. Seneng ngamuk mikir wong liya. Ya jal kowe lunga lali gak go tasbih mbok terusno. Ya jawab. Nak lunga lali HP. Balik, bingung. Koyo ada yang hilang. Ya Allah, ngomong nak bakat wali iku. Kula iku nak turu, niku nak nyekel tasbih ku bingung. Nah, kowe malah tenang ae. Kula malah seneng wiridan nak turu. Karena pas melek gue seling pengiran terus kan, sampai turu kan rawan lali. Nah gue kan sampai turu ya lali, melek ya lali, serempet. Jadi makanya saya tuh pernah diskusi tentang kemusyrikan. Di rumah tenan. Banyak orang yang menuduh seseorang menjadi syirik karena punya akik, punya keris, punya jimat. Jadi ini, karena misalnya wong kejawen, lunga iku gak marem nak ra nggo gembolan. Misalnya lunga gak nggo keris naga sastra iku gak lega. Ana sing jimat iku kiswah Ka'bah. Ana sing akeh pengasihan macam-macam. Nak gak nggawa iku gak lega. Lah ngono iku berarti bergantung makhluk. Terus ada kubu sebelah ngono iku dianggap syirik. Tak takoki. Anda siap dengan logika itu? Ya siap, Gus. Terus tak tanya. Maknanya akeh itu apa? Ya karena percaya makhluk. Keris ya percaya makhluk. Berarti wong kota syirik kabeh karena merasa lunga gak nyaman kalau gak bawa HP. Kenapa yang begitu tidak diarani syirik, sing gak nyaman gak go jimat diarani? Mau alasannya gak nyaman. Mereka itu kan gak nyaman ke Papua kalau tidak bawa keris, berarti kan percaya sama keris. Anda kalau ke Papua tidak bawa ATM, tidak bawa HP itu nyaman ndak? Itu kan namanya percaya sama makhluk. Kenapa itu tidak syirik? Meneng deh. Jadi wong ora usah ngukumi wong liya. Bayangno nak manane percaya jimat itu syirik, percaya akik syirik. Atas nama apa coba? Percaya sama makhluk. Lah kowe percaya gak BHB BAT? Percaya kan? Kenapa itu gak tersangka jadi syirik gitu? Mulane ora usah ngukumi wong liya, tapi kowe ya ora terus muni men. Nak ngono gak syirik ya aja sik iso wae cara pangeran syirik tenan. Nyatane tasbih karek kira piye nak. Nah terus piye istighfar wae tobat bahwa kita banyak kesalahan. Hubungannya kita sama Allah Subhanahu wa taala itu banyak, Pak. Tak warai ngakali setan dan ini mesti bener. Carane ngene, darani HP ku nikmatullah. Pastikan HP itu berstatus nikmatullah. Tak balenya ya, kayak kepen dadi wali, latihan anak wali ya, amatir sih, tapi tak latih. Pastikan status HP Anda itu nikmatullah, nikmat Allah yang diberikan ke kita, dianugerahkan ke kita. Kita bisa menghubungi istri dari jauh, bisa menghubungi anak dari jauh. Contohnya aja hubungi demenan kok contoh maksiat itu. Paham ya? Pastikan status HP itu namanya apa? Nikmatullah. Lah kita lunga gak nyaman karena ada nikmatullah yang tertinggal. Lah anak itu berarti rodok wali. Paham ya tak warai lho, bocah diwarai ora bakat wali yo. Ya tadi paham ya. Lah bojo statusnya nikmatullah, kowe ora iso turu ndak ra bareng. Ya terus nodi. Tapi sekali ngamuk pastikan ini bala Allah. Ujiannya pangeran, maka jangan dekat-dekat. Paham ya? Jadi nak pas ngamuk itu statusnya ada buah, maka jangan dekat-dekat azab. Jangan dekat-dekat istri bocah. Bojo pas ngamuk statusnya ada buah, maka jangan dekat-dekat. Ada ojo bojo bocah ora ojo. Senane nyinggung wong. Nah itu bojo pas sampai statusnya nikmatullah, maka berdekat-dekatlah dengan nikmatullah. Ya HP adalah nikmat Allah yang dianugerahkan ke kita di zaman akhir. Sehingga kita butuh nikmat Allah kapan saja. Lah iku pangeran maklum. Jadi nak HP mu karek ya Allah nikmat kula sing ditunggal karek niki buat ada yang enggak lengkap. Tapi nak muni ngene, wah Gusti kalau enggak ada HP saya tersesat nelpon siapa? Berarti ke batasi rahmati Allah. Allah punya cara tertentu ketika kita tersesat tanpa HP pun Allah punya cara untuk kita punya jalan keluar. Tapi kamu batasi rahmati Allah. Kalau enggak ada HP saya kalau gini-gini bisa apa? Di kota kalau ketinggalan saya bisa apa? Berarti kue batasi Allah enggak bisa apa-apa hanya karena ketinggalan HP. Wah itu syirik. Nah cuma aku kan gak kiai sing gampang nyirik wong, tapi itu potensi masalah itu secara tauhid itu potensi betul. Cuma selama ini yang potensi kena korban syirik kan tadi mau akik keris apa nih? Jimat apa nih? Provokator.
Tapi yang jelas itu konstruksinya gitu. Kalau kita percaya itu karena makhluk, kenapa yang percaya HP tidak berstatus? Karena sama-sama apa? Makhluk. Sama-sama apa? Makhluk. Mulane ngaji ben kira duduk perkarane. Jadi ya tak warinah ya ini betul pasti benar karena ini saya punya hadisnya. Meskipun hadisnya tidak tentang HP tapi maknanya sama. HP itu pastikan statusnya nikmatullah. Kita makan pastikan status makanan itu nikmatullah. Sehingga kita kalau kerja tidak nyaman kalau tidak sarapan. Anggap saja mencari pekerjaan nikmatullah ditopang oleh nikmatullah yang bernama sarapan. Syukur-syukur kan ditopang bojo sing nyambut pas kue berangkat. Tapi itu enggak lazim itu. Biasanya nah, kebaikannya nunggu wayah gaji ya kan. Iku bojomu maksudnya aku ora bakal. Mereka saya kenapa memastikan ini benar karena ada nabi yang modelnya gitu. Dulu Nabi Ayub itu kaya raya. Sebelum diuji itu kan dia kaya raya. Berdiuji juga akhirnya kaya raya lagi. Walhasil ketika beliau dikasih kekayaan yang melimpah, ambek pangeran dites. Nabi Ayub itu sudah kaya raya. Ya saya ulang lagi, beliau itu kaya raya, terus diuji miskin kembali kaya raya lagi. Walhasil ketika dia wiridan di kamar, ada walang emas, belalang emas. Pangeran itu seneng ngetes. Buli mau ngetes, terserah bahasa. Walang itu terbang, Nabi Dawud dikejar. Dikejar tambah jauh tambah wakil kan. Wakil Nabi Dawud wong sugih, nabi padahal. Disai sak kanan bek, sak kiri bek. Walhasil nganti limbah-limbah. Mbak pangeran digojlok. Kowe ku nabi, dunyamu wis akeh ora ngono kok ijek mbok kumpulno. Maksudnya iku dunyamu wis akeh ora gitu saja kok masih kamu kumpulkan gitu. Jawabnya lucu. Ya Rabbi wa may yasba'u mir rahmatika. Sing iso warak sange rahmate jenengan sinten. Akhire. Maksud tak warai kedonyan sing islami. Tahu sampai lah aku. Dadi rai-raimu dijak wali ninggalo donya kan gak iso ngono. Oh, jadi warai ora gelem. Oh, gelem ta ora? Gelem ya? Alhamdulillah. Rai-rai gini dijak wali ninggal dunia ora gelem to Mas Bu ya. Wes. Berarti nak bojo rahmatae pangeran, nak dipapat berarti dirahmati rohen. Tapi nak ngamuk kabeh duwe adab. Berarti dikepung adab. Berarti pas apik ya dikepung rahmat, pas ngamuk dikepung ora kok ono adab papat apa? Enggak urip iku ya antarane kadang dikepung rahmat, kadang dikepung ada, maka berdamailah dengan keadaan. Ya tak warai ya, jadi tak warina ya pokoknya pastikan HP ku berstatus rahmatullah atau nikmate Allah. Sarapan nggih statuse koyo klambi. Kowe nek kepengin syukur koyo aku latih, misale sarung wak barang sepele. Nggih, sarung iku. Tapi kowe nek niru wali-wali nganggo sarung alhamdulillahilladzi kasani walau sya'ala a'roni. Kira roh rasane dadi wali, kowe mari kurang ajar tenan atimu, meneh tobat-tobat. Lho aku iki ra ngamuk tenan, ora semua ngamuk tenan. Wong nganggo sarung mesti ra iso syukur sak gunung Uhud, sak gunung Merapi lah, misalnya Jawa, Uhud kaduwen wis Merapi. Upama wong kaya wali-wali nganggo sarung syukur entek. Kayak apa malunya kita kalau aku telanjang? Dan itu hanya diselamatkan oleh sehelai sarung. Kowe ra ndek Alphard ora isin, kowe gak duwe Innova ora isin, tapi kowe gak sarungan. Isin. Mulane kowe nak sarungan ya Allah alhamdulillahilladzi kasani walau sya'ala aroni. Matur nuwun Gusti jenengan maringi kula pakaian. Kalau ndak kula nu telanjang bulat. Betapa malunya. Ustaz telanjang bulat. Kowe kurang rasane dadi wali. Lah akhire apa sarungan ya angger sarungan, celana angger celana kaya ora ana nikmat. Nikmat yo dhuwit. Mulane kudu kurang ajar. Mulane kula daftar sampean dadi wali ku ora iso perkara utemu jek ngono iku. Wis rasa tersinggung biasa wae. Bocah goblok ngene ngono iku piye asal usule iku anake sapa iku. Kok malah nyalon bapake malah susah meneh. Ya saiki ayo nek mate Alphard sampai katokan Durdi. Durdi ayo katok mbek Alphard. Katok. Kowe milih dadi Alphard ra dikatok.
Dari bata. Lho lah ya misale tapi wong di Alphard gem sisih toko iso tuku kathok. Berarti nek mate numpak Alphard bergantung tetep menang kathok. Oh, ya paham ya. Wes paham. Nah, ya tak daftarno wes paham ya. Ya wali dedek anae, wali amatir wis minimal di anak wedok ya wali nikah. Ora usah GR dadi wali kok Abdul Qadir barang mukhal mbok bakas. Ya wali-wali apa? Dedekan wali murid, wali apa? Wali nikah. Nah waliul amri malah dadi pejabat barang malah angel nek. Dadi tak warai ya. Mulane kula niku syukur saged ngaji niku syukur. Kula matur nuwun mbek pangeran saged mulang. Ora krana kula pengen dadi mulya, mboten penting kula mulya ora. Kula ngebis piyambak iki biasa. Kula nganti saiki biasa ngedusi anak kula. Iya anak kula latihan sepeda ontal ya tak latih piyambak. Saya itu membiasakan hidup awam. Bojo kula kandhani. Dek ayo urip awam nganti mati. Guling-gilingan aku kowe dadi kiai ku ikhlas. Anak kula niku mboten sombong. Anak saya itu minta uang saya di atas 200 nunggu saya setelah dari Jogja. Kula tak koyokno wong awam. Semuanya standar awam. Anak kula latihan ontel tak latih di lapangan karena saya ingin umpama aku rada santri, rada pengaruh saya tetap mencintai Allah dan Rasul. Jangan sampai suatu saat mungkin saya sudah tidak punya pengaruh, kemudian saya tidak mencintai Allah Rasul. Na'udzubillah minal. Saya tidak akan seperti itu. Makanya saya tidak akan mencintai umat saya atas nama saya. Tapi saya akan mencintai mereka karena mereka mencintai Allah dan Rasul. Tak latih. Saya sampai sekarang biasa ngetis. Jadi membayang rasa di daerah wong yo nyaman, anak-anakku ya tak latih seperti itu. Kalau nanti biasa nanti saat ini mangan be anakku atau sisa-sisa bareng. Bukan karena sok merakyat Anda. Saya ingin melatih bahwa suatu saat kalau kita tidak punya santri atau tetap punya santri, saya tetap merasa hidup itu sendiri. Sehingga kemuliaan saya ora tak gantung ning fasilitas publik, tapi ning mencintai Allah dan Rasul. Tak harus dilawan. Nafsu itu harus dilawan. Itu biasa kadang kalau mulang teng sido kiri itu ngebis teng Bungurase dewean ngantos bis kadang 2 jam lagi baru jalan karena kadang saya sampai sana itu 2:30 dini hari. Ya santai mawon Bapak. Bukan karena saya sufi ndak, ya saya itu ingin melatih bahwa hidup itu ma'allah wa billah. Tapi kowe nek ora bakat ngono ora usah jajal. Karena kita ya tetap perhatian pangeran karena ya mau gaya-gaya nontok. Kan kowe ra iso aku niru Gus Ba ben ra mulya. Kowe wis ora mulya. Ora usah mbok perparah mbek ngono, maksudnya iku wis ora usah mbok perparah mbek ngono maksudnya. Artinya asline kan wis ora mulya, dadi ora usah maksa menghinakan diri. Orang itu harus melatih diri, betul. Istri saya itu orang Jawa Timur, biasa mulya lah, keluarga kiai, tapi tak latih. Dan dia mau tak jak merantau di Jogja mau. Karena tadi, itu makanya uniknya Rasulullah, beliau mimpin ya mau, karena manfaatin yang umat. Umatnya ribuan, tapi Nabi sekali di dalam, wayar ka'u saubahu wayah libu, syatahu wa yasiru fi khidmati ahli bisirotin syariah. Kadang nyapu piyambak, kadang bajune suwek ngejahit. Saya sampai sekarang masih punya dom dan benang. Kadang-kadang sarung kula nggih kula jahit piyambak. Tapi berkali-kali saya juga minta tolong santri karena itu teman saya. Jadi ya ojo sok sufi. Aku ya biasa aja tolong santri, ya tolong mbak-mbak menjahit kelambi. Tapi ya berkali-kali saya jahit sendiri. Guling-gilingan, nah kalau kita punya umat itu kabeh umatnya Allah Subhanahu. Ojo kowe dadi kiai santri rangit mai kiai santri opo? Lunga ora di daerah ora tersinggung kiai lunga di Barno. Wah. Lha kok kowe bergantung makhluk le dul. Jare kiai nyarano ikhlas kok urip ra di daerah santri bingung. Berarti kan bergantung makhluk. Lah apa terus? Lah iya kan yo repot. Mulane latih ikhlas tuh latih. Diri kita, nafsu kita harus kita lawan sekuat-kuatnya. Lan kula niku rileks, urip niku rileks karena tadi mbayang. Tapi ya wau. Nah ono jamaah ngaji ku kabeh orang yang dipilih Allah untuk golek ilmune Allah harus kamu bantu. Ihya itu yang diceritakan itu Nabi Dawud didhawuhi pangeran ya Dawud idza ra'aita li taliban fakun lahu khatiman. Itu hadis yang saya pegang terus. Ya eling-eling ya Dawud idza ra'aita li taliban fakun lahu khatiman. Kena ketemu wong sing goleki aku, maksudnya kayak kowe kepengin ngaji, kepengin pinter agama. Fakun lahu khadiman, maka posisikan kamu sebagai khadim. Khadim itu pelayan. Kayak kalian kan ingin ngaji. Paham nggih? Ingin ngaji tapi ra iso maca. Lah iku aku mburohno muacakno kowe.
Iku makanya ulama-ulama menamakan diri apa? Khadimul ilm. Said Muhammad Sa'alimi ngono menamakan dirinya apa? Khadimul ilmi. Neng kartu namanya bapak, itu bapak bikin kartu nama sendiri. Jelas bapak sendiri yang bikin. Itu ya Khadimul Ma'had. Semua kiai menamakan dirinya Khadim. Itu karena berdasar hadis apa? Ya Dawud idza ra'aita li taliban fakun lahu khadiman. Kalau kamu melihat orang mencari saya, kata Allah mencari saya artinya apa? Mencari agamanya Allah fakun lahu khadiman, maka layani mereka. Jadi kalau kula niku mburohno tok mek sampean pengen ngaji tapi nakalan mau mikir dhewe, mau maknani dhewe anut Gus Bae. Ngono kok wong nakalan to sampean. Ya, tapi atok nakalan timbang kok waca dhewe maknani dhewe malah kitabe sambat bapakno wae. Kita mbok waca kowe iku kira-kira nangis lho ora? Oh nangis lho. Misale man mbok waca min jare kita. Jare kita ya Allah kula niki man mboten min. Umama kitab oleh sambat diwaca keke goblok ku nangis lho. Mila dene kan ro nek awake ku man jebule diwaca. Ya Allah kula niki man mboten min. Timbang ngono wis tak burohno tak wacano. Jadi aku buruh kowe, tapi buruh Allah nih aku lapo buruh kowe. Jelah buruh kowe. Ya apa lo apa ya? Idza ra'aita li taliban fakun lahu khadiman. Dawud, padahal Dawud ku raja. Tapi apa yang dilakukan Nabi Dawud? Nabi Dawud ku raja mau gaya tok. Dia punya kerajaan begitu orientasinya supaya menguasai Baitul Maqdis. Diwaris oleh anaknya jenenge Sulaiman. Dia mau jadi raja karena ingin menguasai perpolitikan di Palestina supaya ingin bangun Baitul Maqdis. Tapi kira uripe Nabi Dawud, penggaweane gawe keranjang. Istana seperti itu digawe keranjang dan dia enggak pernah makan kecuali keranjang ku payu. Jadi nak rong dina ora kepayon rajane ra mangan. Siapa yang enggak ngerti Nabi Dawud? Rasulullah nak muji sundul langit. Api-api pakanan Nabi Dawud, api-api poso ya poso Dawud. Nabi Dawud itu layak kulu illa min kasbiya, tidak pernah makan kecuali hasil pekerjaan. Padahal seorang raja. Iso nganggo anggaran iki. Lah kadang wong nyeritakno Nabi Dawud mau rajane tok iku. Akhirnya apa dia bisa membangun masjid Palestina, masjid Aqsa semewah itu. Nabi Sulaiman bisa membangun masjid apa? Aqsa semewah itu murassaq bidzahab. Dulu itu bertatakan emas. Sedurunge diserang Nebukadnezar. Jadi raja mau gaya-gayanan tok ben iso ngelola agama ini punya syaukah, agama ini punya kekuatan. Tapi sekali pulang sebagai pribadi, nak keranjangnya gak payu kan gak mangan. Jadi kalau kula niku mulang di umat kathah niku mau gaya-gayanan tok ben wong ngaji mbek ahline. Manar diwaca min niku sikut tok. Aku sekali mulai teng omah, takoki bojo kula nganti saniki biasa, nyapu biasa mbek anak-anak kula tak didik awam. Nah dalu delok TV sinetron Wangging Darmo apa sing lucu-lucu, kadang yang delok pemburu hantu sing aneh-aneh iku pokoke. Kadang wah aku delok TV seneng sing aneh, anggere gak aneh ra tak delok, pokoke sing kadang delok double adab, kono adab. Aku yang mending adalah adab wis lara meneh dobelane. Tapi aku nak delok ya ora tau khatam kan ora koyo kowe, ngenteni endinge ya ora pokoke delok agar lucu wis tak tinggal, pokoke gentine pokoke sing lucu. Pokoknya mereka aku seneng itu ya Allah kaulane jenengan macam lewat hantu cari makhluk gaib kok disoting gaib maknane ra kena didelok soting maknane didelok le barang tanafi barang paradok kok tapi jenengan rahmati jembar ngono iku ya payu Gusti. Dadi kula nate parani Gus ada Gus alim dolan nggo kuwi pas kula delok TV saja delok Gus malah delok TV lho jenengan ngalim ngono delok TV delok rahmate pengiran itu pengiran cek apian mergawe ngono ya kok payu terus jadi aku gak seneng delok ngono niku mari khurafat mari wis jenengan ora seneng ya mulai aku tak terusno lek delok akhirnya malah delok sesuk iya tak nang ngene pengiran apian tenan ya kiai urip sing golek ngono ya urip lha sebab pengenan pengiran just tenan sapian tenan. Wong ra jelas ya urip maklaran lho. Kula di hiburan malih nak setu itu mriko pasar sapi. Kula sering mriko. Zaman anak kula dereng sekolah mesti tiap setu mriko. Sakniki anak kula kelas 1 SD. Tapi anak kula kabeh ku seneng teng pasar gara-gara anggere sedurunge sekolah mesti tak ajak teng pasar. Nganti saniki udah sekolah kabeh pusing. Ngajak rogen untuk darane anakku.
malah musibah tok. Wis terkenal Gus Senanin pasar be anak. Misalnya saya anak kula sudah sekolah wis susah. Akad ora ono pasaran kono niku. Ndelok wong tukang bodoni wis seneng. Padahal nggih kanca kula. Dadi moro pasar niku mau nggo dhuwit 500.000. Kadang mau 200.000. Kok nang mbah-mbah tuwa nggo pedhete. Mbah pun lungguh mriki. Jenengan sapine bodol piro, Pak? Pokoke 8 juta. Wonge didunggono ning warung kopi terus dikono ngopi. Dilebokno ning pasar. Nak payu sak dhuwure ya 10 juta sembahe dikeki 8 juta, berarti dekne badi piro? 2 juta, nak ra ngangkat 7 juta. Gak ngangkat, Mbah, mau dibalekno tok. Dekne mau rugi 5.000 bayari kopi. Kadang ya takok, Mbak, Gus ngene ku haram to ora? Haram cek ora wis mbok lakoni. Lah aku mending enak ajane pengen ngamuk kowe tapi pilih ya Gus. Kiai wis ora larang ngene terus piye? Dadi orang tamu wis nyinggung kula. Maksudnya kula niku wis ra kiai, larang ngene iku mangan apa. Jadi cara kula amuk jenengan ono kiai ra butuh ngene malah repot. Dadi orang diamuk wis ngomong sik. Repot butuh ngene-ngene iki. Tanya tak kadang terus tak sangoni, gak ana anakmu. Nyanyi wae aku muni ngono. Kulo nate tanggal loro bodo. Nggih bodo wingi, loro bodo. Kulo nak termasuk jare wong akeh lho. Kulo termasuk iki gedhe jare wong akeh. Tapi kulo seram mikir. Tanggal loro poso kan. Bodo loro bodo rak jek. Wisuk kulo teng pasar Kragan ambek anak kulo ambek tasbihah ambek Mila. Lengkap menawa malah. Motor kali. Kulo sering motoran kali ambek anak kulo. Kulo ambek anak kulo sing alit terus anak kulo Hasan kan usahaken numpak motor. Lha iku tanggal loro iku sono bakal pitik. Nangis kulo ya Allah, wong nak ra kiai iku tanggal loro wis golek rezeki. Waduh pitik tak tuku aku. Wong ngerti kulo. Pinten pitik niki. Niku ngono niki kala tes pitik kudu Joko tak tuku aku. Dari anak kulo pala pitik dipakai apa? Ya wis dipakai pelajaran. Anak kulo mon siji Alia sing gedhe niku. Dipakai pelajaran orang tuh kalau gak kita tanggal loro iku wis apa? Wis golek dhuwit. Mulane cara aku kiai badane aja suwe-suwe. Banyak menghambat pasar. Lho kula terus terang takoki wong narukan ro kabeh. Bodho ning nggonku mau esuk tanggal 1 mbek malam loro bar iku bar. Awas nek ada sowan isuk enah. Dadi teng kula niku anggere bodho tangga-tangga iku sowan kula niku bar salat Id sampai malam loro. Bar iku tanggal loro wis do sungkan. Kecuali sing kebetulan ning Malaysia boning. Bodho kudu sedina. Sesuk sing kerja tetep kerja. Aneh-aneh bodho suwi-suwi. Sing kiai enak, sing ra kiai ganggu rezekine wong akeh. Mergo pengalaman mau tanggal loro sono bakal pitik. Go apa, Pak? Ya go pelajaran nek mending ngono. Aku lho sanggup terus ya, aku termasuk ra kiai fakir nek ndi ya sanggup jatuh. Mengan cara kula kiai-kiai yo kudu mikir, kadang malah bangga tamune saulan. Kula termasuk kiai gede jare tamu kula kan, tapi kula ketok ora nyaman. Apa ya cara-cara gak penting seperti itu sak kadare ya. Butuh didewa-dewano. Kula ora cocok. Api-api ibadah ku kerja, jare Nabi api-api kerja iku kasbur rajul biyadi. Orang biar tetap kerja sesuai kemampuan masing dan itu afdalul ibadah kadang, ibadah terbaik. Ora ono ibadah terbaik kok metu tamu ora ono. Ya termasuk kebaikan, tapi api-api ibadah kasbur rajul biyadi, thalabul halal. Jadi saya ulang lagi, Nabi Dawud, Nabi Sulaiman punya otoritas seperti itu, semuanya itu mau demi agama. Ketika kembali ke rumah, dia tidak makan kecuali mingkasbi yatim. Lane dhewe kanjeng Nabi bi afdalut ta'amu Dawud la yaqulu illa min ta'ami yati. Afdalus siyam ya siyamu Dawud yaqulu yaum yaftiru yauman wa yasumu yaum. Saya tahu itu ya Mbah Mun. Mbah Mun itu kayak apa kekuasaannya, pengaruhnya. Sekali ning dalem itu yang beliau makan ya duit hasil ke warung. Saya sering nemani makan beliau ya nganggo pecel ke warung, warung sih didol ning santri-santri. Kayak apa sederhana? Bapak kula nggih ngoten, kayak apa besarnya bapak saya. Sekali ning dalem juga wong alam. Orang-orang tuh, tapi mereka tetap mau kekuasaan karena untuk menopang jalannya aku. Kowe agak ora rasane dadi wali, mulane aja kecangkeman. Tekem lho marani, utek-utek elek lho marani. Kowe nek dadi kiai gedhe. Kowe ora rasane dadi kiai. Aku wis dadi mulai cilik aneh-aneh.
Nabi Dawud seperti itu mau gaya-gayanan tok dadi raja. Nggo ngelola Masjid Aqsa ben otoritas kekafiran kalah be otoritas keis. Tapi sekali pulang itu takok cara saiki keranjang khausun nakhli dia itu apa itu penganyam. Mun agak kepayon ya ora mangan. Mane cara kula kok urip zaman niku masyarakat tak embargo ratu ben kuwapok rajane ra mangan seminggu. Cara kula kok pas iku urip sampai tak buli yo. Sing apa? Anyamane Nabi Dawud tak kon ora kepayon kok seminggu. Ben rajane apa? Ora mangan. Omahe Komas, masjide Komas tapi apa? Ora mangan. Ben kuwapok. Jebule ra kapok wong Nabi tenang wae. Iku Nabi Sulaiman nak ora masjid kan. Iku dikawal pasukane. Pasukane ora terima manusa tok, jin manuk. Wis watayra mahsyurah, wis wae kuwabe ngawal. Iku nak mara masjid iku terus lungguh mojok golek sing wong paling fakir. Bareng terus muni ngene, miskinun yujalisu miskinan. Wis ayo padha-padha melarat ayo jagungan. Jadi miskinun yujalisu miskinan. Ayo padha kerene jagungan. Kamu tidak bisa mengatakan Nabi Sulaiman kaya. Dia tahu betul semua itu milik Allah. Sama tak kita beda ya. Misalnya saya buruh, dengerin ya. Saya ini buruh, jaga gudangnya Cino atau gudangnya wong sugih. Di situ ada alpat, ada beras pintal-pintalan, tontonan, ada kacang tontonan. Saya pernah merasa kaya enggak, meskipun di sekelilingi beras tontonan. Saya buruh, enggak kan? Karena saya menyaksikan betul kalau itu tidak milik saya. Saya ulang lagi, saya menyaksikan betul kalau itu tidak milik. Nah semua nabi itu menyaksikan betul kalau itu tidak miliknya, yaitu milik Allah Subhanahu. Kayak apa mereka merasa hamba? Lho kowe ora ngrasa kawula mergo utek kemelek lho. Sehingga sering merasa ini milik saya, milik saya. Bayangkan nabi itu kan tidak pernah punya utek elek. Saya ulang lagi ya, saya ini bersaksi betul kalau semua itu milik majikan saya, karena saya hanya penjaga gudang. Padahal kesaksian nabi kalau itu milik Allah lebih tinggi ketimbang kesaksian seorang budak penjaga gudang. Paham ya? Karena nabi semuanya kasaf, semuanya muka safa. Kok Nabi Sulaiman tahu ngerasa di duit ku piye, tahu betul itu milik Allah. Paham ya? Koyok penjaga gudang merasa miskin mergo kabeh milik. Kenapa? Karena tahu betul. Lah kalau alasannya tahu betul, Nabi ya sangat tahu betul kalau itu milik Allah. Lah tentu di bawah Nabi itu ada ulama. Al ulama warasatul anbiya. Terus di bawah ulama ana maklar-maklar kok kowe ini bebo niru tapi ora tau kasil lah. Ya wis makomum ya apa? Ibu-ibu niru wis cukup. Mergo mantasabba bi qaumin apa min. Wis cukup ora usah niru tenanan apa. Jadi nopo iki? Mun ajaran ngandel kula, wis pokoke urip niku anut ulama. Ya ulama sing tenanan iku ya pokoke sing punya rujukan. Aja perkara umate akeh terus penampilane oke mbah ulama iku. Yo akata saniki penting jaga no. Penampilan omongane hati-hati terus ben terkenal sopan. Lah masih hati-hati nak kowe ora roh hukum tetep keliru. Iku ngawur tenan. Hukum ora perlu hati-hati, yang sesuai Allah Rasul ya hukum. Nek hati-hati nak macane keliru apa-apa. Mung tetep ra iso. Atuh gale ana wong hati-hati. Niki tiyang mati, anake lanang mbek wedok seputi sebagi padha-padha anak bar saiki. Gayane hati-hati tetep keliru. Ya ora ono niku nak cara warisan li zakarin suhatil saya nono. Gak ono gunane, hati-hati iku ora ono gunane. Nek gak ono ilmune ora ono gunane. Kabeh iku harus berdasar napa? Wa syughlal qalbi fi tafriq wa ubudiyatad dunya faman ahabba syai'an fa wa abdu wa syiddatal hisab lan wong iku mestine menghindari wedi hisab tapi wong sugih malah nantang hisab tapi wong sugih sing tidak positif sing ora li khidmatid din untuk ngitmai aku bisa babil amali lan sebabe pira-pira dunya wa man disapani wong nukisa iku den tenani sapa man al hisab ing hisab nah cara Jawa diperdi udziba mongko mesti disiksa sapa man. Orang yang dalam proses hisabnya kok dingel-ngel pangeran, iku serawan kena adab. Mergo pangeran ambek kekasih iku mau ditekot tok, misale diceluk, "Zaid." Ketok Allah seneng wis. Oh, ngono bar. Iku jenenge hisabe yasira napa? Hisabe yasira. Mulane nak pas hisabmu kan maca Rabbi hasibni hisabe yasira. Dadi misale Zaid diundang, Zaid. Terus diaudit mbek malaikat, pas malaikat itu detail. Kowe tau mangan kondi. Misalnya manganis kok halal bener untuk apa? Bareng warak jebule go turu. Berarti mangan mau nggo ngenakno
Jadi setelah lolos makan itu dari apa? Masih ada pertanyaan untuk apa? Lah itu alamat neraka pokoknya harus diaudit nganti detail-detail itu. Tapi nek kekasih pangeran, Zaid, maju. Ning donya apa? Nggih, nyekseni rahmate jenengan. Swarga bar wis selesai, selesai. Aman apa? Nah, tapi wong kok nukisal hisab dingel gak mesti di bawah. Rawanti semlane kandungan apa? Rabbi hasibni hisaba yasira mengko fa saufa yuhasabu hisabai yasira terus wayang qalibu ila ahli napa masrura. Terus ketika apen bus warga mbek pangeran dipertontonkan bojone ning kono anake ning kono. Dadi pangeran niku saking kepen nyenengno waline iku swargane bapak wae didhisikno anak ben pas mlebu swarga wis ora lingah-lingah. Lah nek misale anake ora ning kono kan lingah-lingah anakku ning ndi sing kriting. Tok ngono iku anak bojone dadi senenge tenanan. Alhamdulillah wis lolos. Tapi ada lolos iki karena bapak cuma tadi dipercepat nggo nyambut bapak. Padahal ngamale di akeh bapak. Jadi didhisikno niku ora krana ngamale anake tapi apa? Ben gak lingah-lingah ngono apa? Bingung kan bus warga bojoku ning ndi. Terus malaikat takut ora roh. Paling ning ngisor kono men sakit. Tapi nak mlebu sono kan wah wis keren apa? Keren. Waman disapane wong nukisa ku den nemen-nemen iso peman al hisab hisab mesti utiba mengko disiksa sapa man. Tapi kalau wong apik melane awal ma yuhasabu binaru as-salat. Jadi terutama misalnya ning ubudiyah Allah mendelok salate tok. Salat lancar. Engko masalah hak adami sementing lam yusib daman haroman. Melane saya Abdul Al-Haddad sering dawakan dan itu hadis sahih. Saya ulang lagi itu hadis sahih. Sepokoke urip hak adami minimal itu susah ono jumateni wong. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yazalul mar'u fi fussatin min dini malam yusib daman haroman. Pokoke ning hak adami minimal kowe sementing aja mateni wong. Mergo nek koyo dosa bodoni, barang kan kowe selain bakat ya tau dibodoni. Maksudnya itu tetap ringan hisabnya. Misalnya Ruhin bodoni Mustafa, kok Ruhin dihisab kok tukang bodoni. Lah kula nggih sering dibodoni dene lah. Dadi engko iku iso oper-operan lho. Dadi kok ya kowe bodoni wong kan dihisab. Tapi kowe lah kan tuh dibodoni. Terus kan nuntut sing bodoni nuntut nah. Dunia ini kan penuh dengan kebohongan. Dadi engko insyaallah ringan karena oper-operan ngono apa? Tapi nak mateni kan gak iso. Kowe mateni wong. Lah kula dipateni kan gak iso. Mulane la yazalul mar'u fi fussatin min dini malam yusib daman haroman. Seorang itu tetap ada longgarnya asal zaman hidup tidak membunuh. Paham ya? Jadi usahano semoga mulane sing syukur ditakdir gak tau mati ini tetap ya itu tadi yang hak adami minimal itu usahakan jangan pernah terlibat apa pembunuhan. Neng sing hak kuwa salat, napa? Salat. Lah kalau hak guru kalau enggak bisa hormat dengan memberi minimal tidak menyakiti. Sebenarnya gampang agama itu cari yang pokok-pokok saja. Itu insyaallah itu ngeringankan apa hisab. Nak tek teng riwayat Bukhari ngeten. Kowe mbek swarga iku mok karek sak jengkal. Nak kowe kepengin selamat, fala tahriku daman kamu jangan terlibat sesuatu sing ndadekno berdarah. Mane misale kula bolak-balik wingi kula malam Jumat niku diutus keluarga dalam nerangno madhabe Mbah Mun. Kula ge cerita. Jadi misalnya nyuwun sewu ketemu tokoh perempuan, mungkin secara fikih itu lelaki kok ketemu perempuan, tapi ini ada hal yang besar. Indonesia itu harus tidak chaos karena kalau chaos terjadi saling bunuh dan untuk tidak chaos tokoh nasionalis kudu rekonsiliasi mbek tokoh napa religi. Makanya dari Mbah Mun sering dawuh, aku gak apa-apa ketemu Mega, ketemu sapa ya gak apa-apa. Sementing Indonesia aman. Piye-piye nek tukaran iku mari saling bunuh. Nek saling bunuh dosa gedhe. Nek dosa ketemu wong macam-macam paling sepiro. Nek dosa chaos besar karena potensi saling apa? Mampu. Makanya saya alhamdulillah kemarin diminta itu di depan putra-putra beliau supaya ilmu itu saksinya banyak. Saksinya banyak karena ilmu itu harus mutawatir mutawatir. Jadi saya memang hanya saya banyak yang didhawuhi seperti itu dan memang secara fikih itu darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Jadi kalau mafasid itu misalnya chaos itu mafasid karena potensi saling bunuh. Itu harus kita dahulukan ketimbang mau sesuatu sing sifatnya aksesoris. Jadi misalnya saya harus rekonsiliasi dengan tokoh sing
Cara dohir iku fasik misalnya. Ya enggak apa-apa. Kalau demi ketertiban. Karena kancanan wong fasik umpama iya iku dosane muk sepiro dibanding dosane keos sing saling bu. Ini penting. Mergo dawuh Nabi tadi, dawuh Said Abdul Haddad yang sering dikutip beliau, la yazalul mar'u fi fushatin min dini malam yusib daman haroman. Nah supaya ada saling bunuh gimana? Ya usahakan Indonesia itu kondusif. Kalau kondusif kan orang tidak punya selera apa? Ya jadi itu walhasil seperti itu. Jadi ini semuanya itu demi ngelakoni perintah pangeran, jangan saling bunuh. Dimulai apa? Jangan saling menghujat, jangan saling mengkafirkan. Karena saling mengkafirkan itu awal dari saling menghalalkan darah. Nah caranya gimana ya, kita ngomong yang rilek-rilek, guyon-guyon. Itu. Tapi orang niat guyon sing kasratu dohki itu mitul kolba, tapi guyon sing menghilangkan ekstremitas. Mulane ngaji be ulama ben roh duduk perkarane, aja pah-poh ora iso ngaji pah. Aneh-aneh. Ya wis mau oleh nganggo wali mau lho, li annabadul auliya tariqatuhum. Iku batesi yo terus tulis sing. Kesimpulan ngaji Gus Ba. Selama 10 tahun. Ternyata apa? Yang paling pokok adalah nah itu. Sauni-unimu ngono. Wa man disafani wong ahabasan ing sapa man yang perkara utiba mboten siksa sapa man bi iklan. Wa darasata sufla lan wong-wong iku kadang mau milih derajat sing ina wa ya darajatu sufla iku adun dunya. Kadang wong urip mau milih selera rendah iku mau kabeh demi do. Dunya mergo li ana kron satu dunya binisbati kelawan kanisbatno di darajatil akhirati maring derajat akhirat yo la syai'a iku ora ono